Nabi Ibrahim secara realistis niku sadar Mekah itu tidak tempat yang pas. Karena nggih tandus. Karena Mekah niku tandus, Nabi Ibrahim donga kalian Allah supaya Mekah itu menarik. Menarik secara ekonomi. Sehingga karena menarik itu coro saniki jadi kota wisata, jadi lintasan perdagangan. Jadi Mekah nih nggak ada yang diekspor ya. Mestinya Mekah itu hanya importir, karena negara tandus butuh ada makanan, ada pakaian. Mekah pengen ekspor apa tandus. Tapi kersane Pangeran Mekah lah daya tarik. Wong waras sampai wong edan itu seneng kaji nih. Umroh ngoten mulai kiai sing serbanan sampai artis sing blodor ge seneng napa? Umroh. Musim umroh itu dadi tren. Ngoten. Ka'bah nggih ngoten, mulai riyen tiyang soleh sampai Abraha niku tertarik ben napa? Ka'bah. Raja Abraha iku kepengen mindah Ka'bah. Ya mergo Ka'bah menarik, iki nak tak pindah ning daerahku dadi dhuwit. Jadi mulai riyen kasusnya Ka'bah kasus dhuwit. Sampai saiki di bisnisno macam-macam. Wong bisnis umroh haji ya mergo napa? Dhuwit. Mulai riyen Abraha itu mau pindah Ka'bah mergo dianggap potensi napa? Utrukni tegese ninggalno sira Muhammad ni ing ingsun. Waman lan ing wong. Khalaqtu kang gawe sapa ingsun. Waman lan ninggal ing wong khalaqtu kang gawe sapa ingsun. Atfun te dawuh waman khalaqtu diatofno alal maf'ul ing atase maf'ul. Aw maf'ulun ma'hu to dadi maf'ul ma'ah. Tak gawe wahidan, wong iku tak gawe wahidan, hale tanpa tandingan, tanpa sebagian ulama maknani tanpa keluarga. Sing pas niku tanpa tandingan ya, orang sing tanpa tanding, tanpa napa tanpa pesaing, saking hebate niku. Alun te dawuh wahidan dadi hal min man saking dawuh man. Au min domirihi utawa saking domire man khalaqtu al mahdhufi kang den buang min khalaqtu sing dawuh khalaqtu. Emun faridan tegese dhewean bila ahlin kelan tanpa ahli wala malin lan tanpa bondo. Wa teman iku Al Walid bin Mughirah Al Makhzumi. Wa ja'altu lan gawe sapa ingsun lahu maring man malan ing donya mamdudan ingkang den akeh-akehno utawa malan ing donya mamdudan ingkang luas. Ewasi antegese ingkang luas. Mutasilan ingkang berkelanjutan minaz zuru'i sangi pira-pira tanaman wa duru'i lan pira-pira puan, pira-pira susu. Wa tijarati lan perdagangan. Wa banina lan pira-pira anak lanang asrotan tegese 10 aksara luwe akeh. Syuhudan ingkang par kabeh, ingkang ahli kesaksian kabeh. Aya saduna tegese padha nyekseni sapa albanin almahafila ing pira-pira pesta. Watus maulan den rungu apa syahadatuhum apa pira-pira kesaksiane albanin. Wa mahattu lahu tamhida. Wa mahattu lan ngluwasno ingsun basattu tegese ngluwasno sapa ingsun lahu maring man. Fil aisyi ing dalam penguripan wal umri lan umur waladilan anak. Tamhidan kelawan luas tenan. Tapi sumayat mau an azid, mongko nuli kepengin sapa man an azida yen to ngekeki tambahan sapa ingsun. Kala aja mengkono la aziduhu ala dzalik. Ora bakal nambahi ingsun hu ing man ala dzalika ing atase mengkono-mengkono kabeh. Maksude kalian sing wis dimiliki. Innahu kana li ayatina anida. Innahu sak temne man kana ana sapa man li ayatina maring pira-pira ayat ingsun ayil Qur'ani tegese Qur'an iku anidan iku wong sing akeh ingkare. Ai mu'anidan tegese wong sing akeh ingkare. Saurhikuhu sauda bakal munggahno. Bebanno sapa ingsun. Maksudnya maksa, maksa sapa ingsun hu ing man, ukallifuhu tegese maksa ingsun hu ing man. Faudan ing rasakno siksa. E masyaqqatan tegese kepayahan al adzabi saking siksa. Au jabalan to gunung min narin sanging neraka. Yas'adu fihi ingkang munggah sapa man fi ing dalem nar. Tsumma yahwi mongko nuli medun sapa man abadan ing dalam selawasi. Kena apa disiksa? Innahu fakkara wa qaddar. Innahu sak temene man fakkara iku mikir-mikir sapa man. Fima ing dalam perkara yaqulu kang bakal diucapno apa ma utawa kang bakal ngucap sapa man fil Qur'an ing dalam Qur'an alladzi kang sami'ahu kang krungu sapa man hu ing Qur'an dan Nabi sang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qaddara fi nafsihi dzalik. Wa qaddara lan gawe, cara bahasa sani gawe simulasi, gawe reka-reka sapa man. Gawe kira-kira, gawe rekayasa, gawe reka-reka sapa man fi nafsihi dzalik. Ing dalam awak dhewe man dalika ing kono-mengkono fi ma yaqulu fil Qur'an. Mun nggih kula terangaken mulai dzarni wa man khalaqtu wahida. Ini kula terangaken dados nggih cara ilmu tafsir nggih. Wonten kaidah nggih, wonten kaidah baku teng ilmu tafsir niku al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Nggih, al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Bahwa yang kita ambil saking kesimpulan Quran itu adalah keumuman lafaz, bukan khusus sebabnya pas ayat niku turun. Terus misalnya kados Nabi ketika dijak kompromi ibadah menyangkut ideologi itu akidah. Nate tiang-tiang kafir Quraisy niku rak tiang-tiang terhormat. Teng pundi mawon nak tiang terhormat niku purun kompromi. Ngene lho, Mat. Wong kowe iku cek sanak, cek keluarga, tapi kowe duwe ideologi di akidah sing berbeda, yaiku kowe nyembah pangeran sing jaremu Allah. Kita nyembah berhala. Yang ini, Mat, timbang saling menghujat mbek sanak rapik, aku tak nyembah pangeran setahun, kowe nyembah pangeranku setahun. Jadi saling menghormati, iki ya mlebu gereja, aku ya tak mlebu masjid gentenan, ngono kok repot. Asbabun nuzul ayat itu semua ulama sepakat asal usulnya kayak itu. Kemudian turun qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma Lah, yang dapat disimpulkan menyangkut akidah, Nabi tetap buatan kompromi. Nabi ya tidak mau nuruti permohonan mereka bahwa Nabi harus nyembah berhala setahun. Meskipun konsekuensinya Nabi juga siap, mereka juga gak gelem nyembah Allah. Itu terus turun qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma Balik tenggene al ibratu bi umumil lafzi, bahwa kita ngambil kesimpulan Quran adalah sesuai nas umum nggih, atau dawuh umum teng Quran, ya kita akan begitu. Kita secara akidah tidak akan kompromi. Kita tidak akan mau beribadah model Kristen atau model Yahudi, meskipun konsekuensinya mereka tidak perlu ibadah seperti kita. Meskipun asbabun nuzule utawi asbabil ayat niku nggih tentang nopo? Tentang wau, peristiwa wau. Nggih sami begitu. Niku mun kaidah dasar nggih. Misalnya sing dikhitobi tahajud nggih Kanjeng Nabi. Nggih wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Fatahajjat itu khitobe mufrad. Mufrad kangge Kanjeng Nabi, Mat, kowe nak bengi tahajud. Ya, tapi karena sampai ada kaidah tadi, sampai sekarang umat Islam kesunatan apa? Ya, begitu terus ya. Jadi secara umum kaidah ilmu tafsir itu al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis. Nah, saat ini Allah cerita tenggene surat Mudathir. Muhammad niku gadah musuh. Ya. Nabian surat Makiyah, ngeling-eling surat niki termasuk Makiyah. Dalam periode Mekah Nabi itu gadah musuh. Yang kalau dibanding beliau itu sangat tidak banding ya, secara kasta sosial maupun strata ekonomi, dari sisi manapun tuh tidak banding. Nabi itu yang melarat, ya anak wong soleh, tapi anak tokoh. Jadi anak yang soleh, derek suku Quraisy, tapi yang tidak pegang kendali. Ya. Dinderek suku Quraisy, tapi yang tidak pegang napa? Kendali. Jadi Sayyid Abdullah Abu Talib itu tidak termasuk orang yang terhormat dalam Darun Nadwah. Artinya cara saniki tidak pegang otoritas politik. Jadi yang tidak pegang otoritas tentang Mekah Medina. Jadi beliau itu keluarga besar, tapi tidak yang pegang apa? Otoritas. Wis ngoten, Nabi nasibe mulai alit teng kandungan pun ditinggal abahe. Terus setelah 6 bulan ibu wafat, terus buruh. Cara sakniki nderek Ibnu Abi Kabsah, terus derek tiang hanya sekedar untuk makan. Sehingga ketika Nabi mendakwahkan diri sebagai nabi, terus musuhan mbek tiang sing وجعلت له مالا ممدودا وبنين napa? شهودا. ومهدت له تمهيدا. Musuhan mbek tiang yang secara finansial itu kuat. Secara pasukan kekeluargaan juga napa? Lah, karena ndak banding ini, kata Allah ذرني ومن خلقت وحيدا. Mat iku ora usah tanggapi. Musuh sing gak sebanding mbek kowe ora usah tanggapi. Iku urusanku. Maksudnya ذرني ومن خلقت napa? وحيدا. Cara bahasa Jawa iku ora level lemat, ora urusan, iku urusanku. Mergo cara sejarah ki mboten banding. Nggih, mergo sitok kere. Oh, iya. Musuh wong sugih dipengaruh. Kadang tiang sugih kan gak dipengaruh, sugih dipengaruh. Kanjeng Nabi latihan dadi nabi wis melarat gak di napa? Pengaruh. Sehingga kalian Allah dihibur ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا. Nah, terus kelebihannya musuh-musuh Nabi niku tesih gak ada kelebihan di luar niku. Gini orang-orang terpelajar. Jadi Mekah ini ngaten, kula cerita geografi Mekah. Mekah niku semenjak Nabi Ibrahim niku dibuka. Gini niku lewat Ismail ya. Ya, lewat Ismail niku Mekah dibuka. Terus Nabi Ibrahim tiang Palestina, kemudian dapat wahyu, intine wahyu niku ken manggen tenggene budi Mekah. Ini sing disebut رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Nabi Ibrahim secara realistis niku sadar Mekah itu tidak tempat yang pas. Karena nggih tandus. Karena Mekah niku tandus, Nabi Ibrahim donga kalian Allah supaya Mekah itu menarik. Menarik secara ekonomi. Sehingga karena menarik itu coro sakniki jadi kota wisata, jadi lintasan perdagangan. Jadi Mekah nih ya nggak ada yang diekspor ya. Mestinya Mekah itu hanya importir, karena negara tandus butuh ada makanan, ada pakaian. Mekah pengen ekspor apa tandus. Tapi kersane Pangeran Mekah lah daya tarik. Wong waras sampai wong edan itu seneng kaji nih. Umroh ngoten, mulai kiai sing serbanan sampai artis sing blodor nggih seneng napa? Umroh. Umroh itu jadi tren. Ngoten. Ka'bah nggih ngoten, mulai riyen tiang soleh sampai Abraha niku nggih tertarik mbek napa? Ka'bah. Raja Abraha iku kepengen mindah Ka'bah. Ya mergo Ka'bah menarik, iki nak tak pindah ning daerahku dadi dhuwit. Jadi mulai riyen kasusnya Ka'bah kasus dhuwit. Sampai saiki di bisnisno macam-macam. Wong bisnis umroh haji ya mergo napa? Dhuwit. Mulai riyen Abraha itu mau pindah Ka'bah mergo dianggap potensi napa? Dhuwit, potensi ekonomi. Jadi Ka'bah mulai riyen nu nasibnya nu sial. Lho nggih tenan, niku kula cerita setare. Sampai ketika Nabi Ismail, Nabi Ibrahim pertama latihan jadi nabi teng Mekah. Pas latihan jadi nabi niku proyek pertama napa? أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع. Jaihim Ka'bah iku singkirno, berhala-berhala pinggire Ka'bah singkir. Mergo wong kafir iku gawe berhala, nek arane pinggire Ka'bah gak marem. Jadi gawe sesajen, gawe Lata, gawe Hubal iku nek arane pinggire Ka'bah gak marem. Mulane pas Nabi Ibrahim dadi nabi ning Mekah, periode dakwah teng Mekah maksud kula. Niku rapot pertama, proyek pertama kenapa? أن طهرا بيتي للطائفين sampean delok teng tafsir-tafsir. أي من الأوثان, mergo ning kono di sekelilingi bro. Jadi tekan wong nakal tertarik nggih mriku. Kedua, Pertama Nabi Muhammad dadi nabi teng Mekah. 12 tahun ngantos 13 tahun teng Mekah niku ngilangno berhala king Ka'bah ora berhasil. Kok Abu Jahal senengane ya salat pinggire Ka'bah. Ya ning pinggire berhala-berhala niku. Abu Lahab wis seneng wiridan teng pinggire napa? Berhala. Mulane Nabi dendam, cek dendam piye ngilangno berhala kok pinggire Ka'bah. Beliau tidak punya otoritas politik, wong keok. Mulane kabeh tarikh ijma ketika Rasulullah pertama Fathu Mekah niku rak beliau nggawa tongkat pertama, sing pertama Fathu Mekah napa? PR Nabi ngrubono berhala haulal Ka'bah. Nggih mboten, tentang tarikh-tarikh Nabi pertama Fathu Mekah rak ngrubono berhala haulal Ka'bah. Mergo mulai dhisik nasibe Ka'bah ku sial. Delalah wong kafir-kafir tekan nggih berhala iku seneng ae pikirin apa? Ka'bah. Mulane teng tarikh-tarikh Nabi Fathu Mekah pertama ngrubono napa? Ambek ngendikan qul ja'al haqqu wa zahaqal napa? Lalu nganti sakniki ngene bolak-balik al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Bahwa ibarat dalam napa, dalam satu peristiwa ini buatan penting. Sementing umumul lafzi, nasnya lafaz. Jadi akhirnya sampai saat ini kita mesti tetap kena khitab an thahhira baitiya lit-thaifin wal akifin warrukka'is. Jenenge Ka'bah kudune spesial, sesuatu yang spesial diperuntukkan bagi mereka yang ingin sujud, ingin iktikaf. Bukan sesuatu yang bisa dikomersialkan, bisa dibuat kemusrikan. Saya sampean takokno sing kaji-kaji umroh. Ngambung Hajar Aswad itu butuh biaya. Sampean nyewa Madura loro, wong sarjana-sarjana itu dikawal, iso ngambung Hajar Aswad bayar sak mene iku siap dikawal. Mergo nek ra iso rebutan. Ngambung Hajar Aswad itu apa? Di maklar, dicaloni jadi. SSC Zam-zam barang ngoten semua. Ya, tapi itu sejarah lama, lama sekali, tua sekali. Ka'bah di komersial itu tua sekali. Sangat tua. Ya, liane Ka'bah nggih ngoten, nasibe Quran, nasibe ulama, nasibe ilmu agama nggih dikomersial. Itu sudah sunnah tua, orang tidak bisa ngelawan. Sebab itu Quran mulai awal sampai akhir dia sering ngekei warning, ngekei peringatan, dia sampai yasytaruna bi ayati tsamanan apa? Qalila. Jangan sampai menjual ayat-ayatku dengan harga yang murah. Ini dulu wae pilkada, dia tabrak tabrakan, kabeh ya kiai, kabeh duwe dalil. Apa hubungane? Calon bupati mbek dalil. Tapi wae pilkada ya dalil ngalor ngidul. Wis nasibe Quran mbek Ka'bah nggih mirip. Dadi nggih. Ya zaman niku kiai kampung ora mesti apal hadis al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Nak BRI apal dikene baliho. Dikene baliho gede al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un apa? Illal jannah. Ya karena itu ya, sejarah Ka'bah Quran itu sesuatu yang selalu dipandang oleh mereka sing fi qulubihim maradun, yang hatinya sudah sakit, sebagai barang komersial. Ya, barang apa? Komersial. Ane zaman panjenengan Ki Arwani fatwa santriku haram melok musabaqah Quran itu bukan nilai musabaqahnya, karena ya setiap kali barang sakral itu bisa dikomersialkan. Ini wow, jimat paling mandi di sini Istanbul. Istanbul jari Quran cilik. Ya didol. Tambah dimitosno asli, tambah sawangane bludu, tambah larang. Tambah sawangane bludu asli, tambah apa? Apa adalah mboten bisnis sebuti. Petilasane Sunan Bonang itu oleh negara dianggap cagar budaya. Aset budaya, bukan aset ritual, aset budaya. Kemudian yang dikomersialkan, petilasane Sunan Bonang Pasujudan itu nanti yang kelola itu wisata. Artinya karena yang ngelola negara itu dipandang secara sekuler, ini aset wisata. Bali ya punya gereja, nanti Magelang yang punya Borobudur, Tuban di peninggalan Sunan. Tapi dipandang secara setara, ini sama-sama aset apa? Wisata. Ya terus pikirannya perdane ya pikirannya ini nak karcis sakmene, income sakmene. Nah, soal-soal sampean nangis santri ora, Gus, nak kula mriku ibadah kuwi urusanmu mbek Pangeran. Lah nek negara tuh memandang iki karcis kudu rego sakmene. Engko pemasukan titik. Ya haji ya sama. Arab Saudi itu ketika disuruh nurunkan kuota ya abote ra karuan. Padahal secara teori rasional jelas terjadi kegaduhan dalam balang jamroh, balang macam-macam. Iku ya mergo kuotane kakean. Tapi nak kuota sithik kan diakibat iso mbok hitung dhewe. Nak kuotane disidekno iso mbok hitung. Ya toh, nak 2 juta sak mirip pemasukannya nak 1 juta. Itu masalah-masalah yang sudah klasik. Mulane sampean dadi wong kudu pinter-pinteran ikhlas. Hanya yang menyelamatkan dunia itu hanya satu, ikhlas. Nek ora ono ikhlas, wis tutup dunia. Tapi takrife ikhlas iku aja kaya wong-wong. Takrife ikhlas ikhlasul amal lillah. Nek iso ana amale lagi diikhlasno, ora kok ora ono amale ikhlas iku. Jadi kowe nek sing ngamal lagi napa? Diikhlasno. Misale kula sedekah ora ikhlas. Ora lumayan sedekah ora ikhlas timbang ra sedekah blas malah ra iso ikhlas blas. Wong syarat ikhlas sedekah sik lagi diikhlasno. Tarife ikhlas itu ngikhlasno amal. Dan ora ana amal ya ikhlasno napane? Pun kalau balik tentang cerita niki tadi. Allah itu punya tradisi begitu ya. Jadi bahasa ذرني, ذرني itu tradisinya Allah dalam menghadapi musuh-musuh Muhammad sing dianggap gak banding. Jadi ayat niki sami kalian tenggene surat liyane ذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. Orang-orang sing kowe ra banding Muhammad iku urusanku. Ya termasuk ketika Nabi ngadepi tenggene perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq. Ketika Nabi musuhe luwe akeh berlipat-lipat, misalnya Nabi namung 3.000, musuhe 11.000. Niku Allah nggih selalu ngendikan iku urusanku Muhammad. Kewajiban syariat perang-perang. Tapi soal teknis menang iku aku. Sampai وما رميت إذ رميت ولكن الله napa? رمى. Hakikate kowe iku ora tau perang. Ora tau iso malang panah. Wong panah ya mas cekethek eh. Panah sahabat itu panah wong kere-kere. Musuh senjatane wong kafir canggih. Umpama رمى Muhammad tenan ya kalah. Mulane وما رميت إذ رميت ولكن الله napa? رمى. Sing mari menang ora panah, sing ora mutu iku. Sing mari menang ya Pengeran. Iku wis dadi sunnatullah. Lah, sunnatullah begini itu pada ulama tertentu kados Abul Hasan Asy-Syadzili, Abu Yazid Al-Bustami, ulama-ulama dulu itu tertanam betul. Tertanam bahwa setiap punya musuh itu kontrak komitmen itu kepada Allah. Dan betul-betul kepada Allah, اعتماد على الله, betul-betul hanya bersandar pada Allah. Lah, kita-kita ning zaman modern jadi kiai, jadi mujahid, jadi mubalig. Itu sudah terlalu rasional. Wong musuhnya rasional ke rasional, akhirnya kita mesti kalah. Karena kita tidak akan menang dari segi rasional. Lho nggih to nggih. Misalnya sampean kiai ning desa rata-rata kiai melarat. Wis melarat klunak-klunuk, sing seneng kiai wong supek-supek tok. Timbang anake nang omah ngrameni mbok, kono melok ngaji ning langgar rame ning omah, mbok niat ngaji mbok ora, pokoke butuhe ra ning omah. Ngono ngaji mbok teleteni 3 tahun baru iku kerja ning kota ya silang asare ngaji ya napa? Ilang. Engko sing wis wong sugih seneng kiai ora milih kiai tanggane mergo isin kenal kiai desa, milih kiai sing luwih gedhe kan akeh. Dadi kiai ku lara kabeh. Sing seneng asli wong desa pas-pasan, ya anake kon ngaji mergo timbang ning omah ngrameni. Sing seneng kiai wong sugih, ndekne mau milih kiai tanggane, wong iso kiai sing luwih gedhe. Iya toh, misalnya wong desa tanggam jenis seneng kiai, duwe mobil telu, kira-kira disowani kuwi apa kiai-kiai induk? Kira-kira ae. Mesti kiai induk toh. Gede ini lah apa iso kenal kiai gede kok kenal kiai cilik. Padahal sakjane sing perlu santunan ya sing cilik. Artinya apa? Saat seorang ulama atau kiai tidak sangat dekat dengan Allah, itu akan tersiksa, sangat-sangat tersiksa. Ngadepi musuh yo bingung, ngadepi tanggung jawab yo bingung, karena kita tidak punya siapa-siapa. Kita hanya punya Allah. Di akhirnya uring-uringan. Ya mulane ciri utama kiai rong tok makom a'la itu uring-uringan. Ya karena itu tadi dia akan sering kecewa. Wong dikandani ra nurut. Padahal aku berjuang ikhlas tak omongi ra nurut. Nah, akhirnya uring-uringan. Itu ke keliru, uring-uringan gitu. Kita ini jadi kiai itu plus akidah. Ya, cara akidah Pangeran kan إن الهدى هدى الله. يهدي من يشاء ويضل من. Kita harus iman betul bahwa hidayah di tangan Allah. Bahwa anak tanggaku wong sing tak kandhani ora ngandel ya wis إن الهدى هدى الله. Sehingga kita ikatan kita dakwah ya karena Allah menyuruh kita apa? Dakwah. Tidak ada transaksional. Kita tidak berharap mereka iman sama Allah, iman sama Nabi, itu enggak. Kalau itu yang kamu inginkan, kamu mudah kecewa. Karena mereka tentu tetap dalam kendali Allah, bukan kendali kita. Innal huda napa? Huda. Nah, ketika demikian ya, dulu zaman Abul Hasan Asy-Syadzali itu sampai wonten Hizib Nasor, zaman Imam Ghazali ada Hizbul Ghazali, zaman Imam Nawawi juga ada Hizbun Nawawi, itu pernah mengalami tragedi-tragedi berhadapan-hadapan sama penguasa. Dulu Imam Nawawi itu pernah mau dipenjara sama penguasa saat itu. Imam Ghazali juga pernah. Ihya itu berkali-kali dibakar. Hasan Asy-Syadzali juga sama. Tapi mereka orang-orang yang benar-benar iktibar sama zaman Rasulullah ngadepi tokoh-tokoh Quraisy. Ini ketika ada banding, ya, zarni wa man khalaqtu napa? Mereka bisa sendiri dengan Allah, bisa nyaman iktimad Allah. Jika ya kayak itu tadi, kayak lafat-lafat di Hizib Nasr itu. Dengan segala keperkasaan musuh, beliau hanya nikmati maca wiridan-wiridan Hizib Nasr. Zaman Imam Ghazali ya Hizbul Ghazali. Imam Nawawi juga punya Hizbun Nawawi. Itu bukan nilai hizibnya, nilai iktimad ala Allah. Tawakal ala. Nah, kalau sekarang kan enggak. Kita ini ngadepi musuh sing tidak religius. Kita sendiri terlibat, ikut ikut tertarik tidak religius. Ya sing akhirnya tauhid kita juga tercerabut. Misalnya sampean di musuh wong sugih, piye carane ngalahno wong sugih? Aku kudu kancaran wong sugih. Berarti kan keiktimad ke makhluk. Piye supaya ngalahno partai agama enggak? Nggih partai kiai. Tapi kok enak jadi partai ya enggak beda jauh gaya bangane, cuma beda sithik ngono. Itu masalah-masalah klasik. Ya itu tadi, kita memang harus selalu iktimad ya, iktimad ala Allah. Ini penting kula aturaken teng mriki karena saat kita pakai teori rasional, pakai akal, itu kowe kalah. Mergo semenjak dulu mulai Nabi Ibrahim sampai Nabi Muhammad gak ada nabi yang menang ning musuh mergo nganggo teori akal iki mboten. Mulai riyen arsalna alaihim riha wa junudan lam tarauha ma ramaita idz ramaita walakinnallaha napa? Selalu melibatkan kekuatan alam, kekuatan Tuhan. Kurang hitung-hitungan akal mesti kalah. Wong jumlah musuh ya ora banding. Jumlah pengaruh ya mboten banding. Paham ya? Mulane Kanjeng Nabi dikhitabi dzarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam. Musuhmu iku duwe dhuwit sing akeh, malam mamduda wa banina syuhuda, duwe pengaruh ning anak-anak sing kuat-kuat. Wa mahhattu lahu tamhida, dia hartanya meluas kemana-mana. Ini kula peringataken tentang jamaah mriki ya, bahwa apa yang kita alami sekarang ya, misalnya sama di perasaan wong Islam tertindas, kaum santri tertindas. Perasaan itu normal sebagai kita mencintai umat Islam, perasaan itu normal sekali. Tapi kamu jangan pernah berpikir bahwa Islam kalah. Islam tidak pernah kalah. Yang kalah itu perasaan jenengan. Misalnya begini sekarang. Islam zaman Pak Karno. Ketika Pak Karno bikin Nasakom, perasaan kita ini kayak dilecehkan karena Pak Karno ngakui komunisme, mengakui paham nopo komunis. Ketika era Pak Harto, wong Islam perasaane kalah mergo jare sing jabat Murdani Sudomo. Mau ketika era Megawati jare PDI ora partai san. Mau ketika era Habibie, kalau merasa kalah ya kalah terus. Tapi yang dikatakan Islam indallah adalah banyaknya orang sholat, banyaknya orang sujud. Padahal kalau melihat trennya, orang sholat saiki bisa agak ndi? Kata saniki. Wong seneng maca Quran riyen kalian saniki kathah putih. Karena saniki anak maling pitik, wong ra salat TPQ kabeh. Bapak ra iso maca Quran, anake umur 6 tahun pintere ra karuan go sekolah TPQ. Bapak ra iso salam, anake salam fasih-fasih. Ya akhirnya teori kemenangan sekarang, perasaan umat Islam, terutama Islam politikus, itu mempolitisir masalah menang dan kalah. Kita dipolitisir umat Islam tertindas karena nggak pegang cambuk kekuasaan. Umat Islam dihina karena nggak pegang otoritas kekuasaan. Itu teori mereka. Sebetulnya dalam teori Tuhan, selama kita tidak melakukan kemusyrikan, selama kita masih baik-baik saja, suka sholat, suka kebenaran, suka Quran, ya itu menang. Tapi kita akan sering pakai ukuran kemenangan tuh kalau jago kita bupati, kalau jago kita DPR. Nah, presidennya kiai, ngerasa menang, bareng dilengserno ngerasa kalah. Nah, itu kan logika politik. Nah, logika Islam pas jadi presiden sholat toh ya sholat, pas orang presiden sholat ya menang terus ya sholat. Ya hanya gitu saja pakai ukuran. Lha mergo sing diarani Islam ya بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء. Ora ana hadis بني الإسلام على خمس نصب الإمام. Iku akal-akale akidah sing wis setengah politik. Tapi ning hadis ora ana. بني الإسلام على خمس pokoke maca syahadat وإقام الصلاة وإيتاء. Gamane cara Pangeran dige gampang ae. Cek partai mau apa, cek pilkada mau apa, ngerjek salat, cek zakat, cek menang. Kula jago menang, kowe ora tau zakat, ora tau so. Ini perlu kula aturaken ten mriki, karena ukuran-ukuran menang kalah itu telah menjelma sebagai ukuran yang diciptakan politikus, sehingga kita merasa menang kalau jago kita bupati, gubernur, merasa kalah kalau enggak. Kemenangan Islam adalah kemenangan ketika agama ini sudah mengambang, sudah kelihatan membumi, cara bahasa Indonesia. Ini ku هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين apa? كله, bahwa yang penting risalah Muhammad ini kelihatan muncul. إظهار itu sangka kata أظهر يظهر إظهارا, artinya muncul. Yang penting syariat Islam kelihatan muncul. Nah, betul muncul saat ini. Teng Jakarta itu masjid gak mewah-mewah. Padahal Jakarta kurang kota maksiatnya. Ini masjid yang mewah-mewah. TPQ ya ribuan, mungkin jutaan. Di kampung-kampung madrasah mbok mengkas mungkin ora pirang-pirang ribuan. Wong sing klunak ngono nggo tasbih jek ribuan. Artinya jumlah wong sing ngefly ambek nggo minum iku ambek sing nggo tasbih iku jumlahe jek akeh sing nggo tasbih. Makanya ukurannya menang itu cara Pengiran sederhana, yaitu tadi sing penting ليظهره على الدين كله, agama sudah إظهار, sudah kelihatan. Nah, tapi itu tadi kita merasa kecewa karena pakai ukuran sendiri. Ya. Nah, ini mulane perlu diwaca ذرني ومن خلقت وحيدا mat wong-wong sing musuhe kowe iku urusanku. Sing penting urusan adalah tabligh. Akhirnya tenan. Nabi tidak pernah secara politik benar-benar menguasai Mekah. Tapi Nabi saged menguasai قلوب الضعفاء. Mendapat simpati dari khalayak ramai. Orang-orang yang merasa tertindas, tersingkirkan itu simpati semua sama Rasulullah. Sehingga Nabi saat itu sudah merasa menang. Nabi saat itu sudah merasa nopo? Menang karena para tokoh-tokoh, para duafa, para mustadafin sudah simpati sama beliau. Nah, ketika mereka simpati mbek Nabi ora dijak liya nggih kecuali dijak sujud ning gone Allah. Gini ku sing disebut ning gone Quran di bulan bali ini ففروا إلى الله ومن أحسن قولا ممن دعا napa إلى الله. Ketika mereka sudah loyal sama Nabi, Nabi sebagai nabi ngetokno Nabi ini. Gini ku ومن أحسن قولا ممن دعا napa إلى الله. Terus diajak إلى الله, diajak menuju Tuhan. Jadi ini perlu kalau terangkan tentang mriki. Ya sudah, diajak ke Allah saja, itu saja, titik. Nah, tapi kemudian ada ilmu yang saya tidak sependapat. Kemudian kemenangan orang Islam ditanggali setelah Nabi Fathu Mekah. Ini kalau mboten sependapat. Akhirnya wong Islam saiki, terutama banyak tokoh-tokoh politik yang membuat sistem kemenangan adalah sause naklukno lawan, yaiku tanggal kemenangan wong Islam dihitung بعد فتح Mekah. Di mana digambarkan Nabi secara de facto itu presiden Medina, presiden Mekah, dan digambarkan orang kafir أذلة, sudah hina semua. Ya akhirnya itu tadi, coro kulo itu salah. Kemenangan seorang nabi adalah keberhasilan menciptakan Islam atau membumikan Islam di bumi. Cara bahasa saya ini mempopulerkan Islam, bukan diukur zaman Nabi Fathu Mekah. Cara kula Nabi Fathu Mekah, ora Fathu Mekah iku wis menang. Ketika Nabi berhasil nyolatno wong, Nabi berhasil mentauhidno wong, wis menang. Cek secara politik menang, cek kah? Lah nek kowe ngitung menangi Nabi بعد فتح Mekah, berarti Nabi zaman ning Mekah ora sukses ya. Padahal dasar-dasar agama diciptakan beliau zaman teng Mekah. Berarti kedaran Nabi-Nabi Yahya Nabi gak sukses, mergo matine terbunuh. Lah nek kowe nganggo kriteria iku banyak nabi yang gagal. Nggih to, rata-rata nabi ku gak happy ending, rata-rata kalah mereka. Nanti kapundhut itu ya ora pengaruh. Rata-rata nabi nganti kapundhut itu sukses ta ora? Ora sukses. Kalau kamu ukur pakai sampai menjelma jadi presiden atau sampai jadi penguat. Jadi cara kula Fathu Mekah itu diantara peristiwa penting yang dialami Rasulullah, titik. Tapi jangan pernah itu kamu anggap ukuran bahwa Nabi sukses setelah menguasai apa? Mekah. Mergo nak ukuran ini kamu ciptakan, nanti kowe ngukur kiai sukses nek dadi DPR atau jadi bupati. Mergo dianggap di Kiai sukses adalah kiai yang hidupnya itu da'a ilallah, dia sendiri amila sholihah wa qala innani minal mus. Sudah, cara Quran orang sukses adalah orang terbaik, waman ahsanu qaulan, orang terbaik adalah da'a ilallah, sing di mental tabligh da'a ilallah. Selain da'a ilallah, ngajak-ngajak ning Allah, dia sendiri berperilaku baik, wa amilan apa? Sholihan. Terus wa qala innani minal muslimin, dan dia orang yang Islamnya baik, berserah diri. Titik. Nah, ini kalau aturaken, mergo sakniki niku Islam Indonesia, Islam politik kabeh. Kiai melok pilkada kabeh, melok partai kabeh. Ya, ukuran menang kalah jagone menang utawa kalah. Itu ukuran yang diciptakan dunia politik. Dunia politik tentu membuat ukuran menang kalah itu karek dadi ta ora. Tapi mosok Islam kon nganggo tarif menang kalah nganggo dunia politik? Nah, cara Islam ke mati syahid, ke perang mati syahid. Cara Islam ya menang. Iskariman au mut napa syahidan. Sing darani kalah nek kowe dadi munafik utawa dadi lari sangka musuh, iku sing darani kalah. Lha nggih to, sampean perang mbek Abu Jahal ta mbek wong kafir. Kowe mati iku cara Islam ra kalah. Sing darani kalah nak kowe pengecut utawa dadi munafik to melayu. Lah, nek cara ukuran politik tentu perang tanding kalah mati darani. Kowe wani darani sahabat berarti sing mati-mati iku sahabat kalah kabeh. Mana jogeman, melok bento-bento jogeman. Sing bento ben bento, sing ora usah bento aja melok-melok napa? Bento. Mana bener nasihate Quran wala takunanna minal jahilin, aja melok-melok bento. Engko iku bento, nggih ukuran menang kalah kok nganggo ngono. Iku kan kedikte mbek ukuran politik. Ukuran politik menang kalah tentu diukur jadi bupati atau presiden atau gubernur. Ya sama ukuran ekonomi ya gitu. Menang kalah diukur di bis piro, duwe aset piro, duwe saham. Tapi masa Islam pakai ukuran itu? Ono wong dadi buruh, selawase buruh, tapi dia iman billah kayak Bilal. Ya cara Islam dianggap wong menang karena dia sukses mempertahankan iman. Bilal, Ammar, Suhaib. Dulu Robi'ah Adawiyah juga seorang amat, dianggap sukses, dia menang cara Islam karena dia berhasil mengendalikan nafsu, berhasil jadi orang soleh. Memang kaya nggak dilarang Islam itu enggak. Orang jabat juga nggak dilarang Islam enggak. Tapi jangan pernah itu jadikan ukuran menang atau Nauzubillah min syarri dzalik. Kalau kita sudah pakai ukuran itu tuh kita kapitalis. Kita terjebak pikiran-pikiran modern yang menyesatkan. Jadi cara kowe kok kowe pacaran, mbok kasil rabi mbok ora, gak nganti zina iku menang cara Islam. Kalau kasil rabi tapi bar kecelakaan yo kalah jenenge. Ya, Islam tetap pakai ukuran taat atau maksiat. Ini penting kalau aturaken teng mriki, karena kita ini sudah terjebak ukuran-ukuran yang salah. Ya, pakai mizan, tidak pakai mizan syar'i, tapi sudah pakai ukuran-ukuran yang diciptakan manusia. Ini oh, misalnya Pulau Jeeling zaman Mbah Hamid Pasuruan Sugeng. Ini kan secara finansial ya kaya, beliau punya Mercy diberi orang atau apalah, pokoknya banyak secara finansial itu banyak. Di Jawa Timur itu sudah kayak jadi mitos nak kiai keramat tuh sing tamune akeh, duwe akeh. Jadi Mbah Mun guru kulon. Nak wong Islam wis dadi ngene iki ku awal laknat. Mergo ngukur wali ku nak sugih ta sugih. Dadi ngukur wali tamune akeh mbek tamune akeh. Nah, terus kapan wali sing wong sing takwa mbek Allah? Ya seperti itu. Itu kan ukuran kebodohan. Kita memang yakin kayak Kiai Hamid Pasuruan, Kiai Hamid Kajuran, Kiai wali-wali itu memang wali betul. Tapi selalu tahu-tahu kita terjebak ono setane liwat. Ngukur wali delok duit teko dhewe. Delok le mobil teko. Sehingga lama-lama kita pakai ukuran itu, tidak pakai ukuran kesalehan pribadi, misalnya istiqomahnya jamaah subuh utawa istiqomah wiridan hatta mletheke srengenge atau hatta surupe srengenge. Tahu-tahu kita terjebak pakai ukuran tamune teko dhewe, duit teko. Nah, lama-lama kita tidak pakai ukuran spiritual, misalnya ya itu tadi, nak wiridan subuh nganti thulu'us syamsi, nak wiridan ngasar nganti thulu'us ghurubus syamsi sampai surupe napa srengenge. Ini penting kalau aturaken mriki. Lama-lama kita akhirnya kapitalis. Mandang kiai sukses ya gitu. Beliau dekat dengan presiden, beliau penasihat bupati. Ya itu kan rahmat. Ya kita nggak mungkiri itu rahmat. Kita punya uang rahmat, kita penasihat bupati rahmat. Tapi kalau itu jadi ukuran kesalehan, Itu kecelakaan. Mulane tenggene tradisi kita ini banyak yang jahiliyah itu tadi, ngelem wali tapi geledak jebule ngelem donyane. Ya itu tadi, kita sering pakai ukuran sing diciptakan orang awam. Delok le wong iku keramat, duit teko dhewe. Duit teko dhewe cok ora colok ora penting. Cara Islam ukuran nak teko dhewe itu hukumnya piye? Halal apa haram? Nek duwe akeh wajibane piye? Zakat apa sedekah? Kan jelas. Cara Islam, cara kula ngukure kan gampang. Bukan terus itu jadi nopo ukuran. Tenan, sejarah Islam terbukti ketika Rasulullah kapundut, Abu Bakar, Umar itu cara lahir diarani khalifah. Wong-wong ahli tarikh nyebut iku dipadakno sistem modern jenenge presiden. Jadi Abu Bakar dianggap presiden, Umar dianggap nopo? Presiden. Sehingga yang penulis-penulis sejarah itu rata-rata orang sekuler, orang-orang yang cara berpikir sekuler. Sehingga ditulis Umar mengatur sistem pemerintahnya begini, Abu Bakar begini. Padahal sampai nak mau ning Bukhari, ning Muslim niku Abu Bakar ya kayak gitu, desa klunak-klunuk ngono ae. Kemudian niku anggere subuh yang ngimami subuh, anggere ngasar ngimami ngasar. Umar nganti kapundhut ya dadi imam terus. Terus mbok pikir, mosok presiden yang mengimami sholat eh. Ya karena bagi Umar, bagi Abu Bakar, beliau bilang ini imamah fiddin. Bahwa kepemimpinan dalam Islam adalah imamah fiddin, kepemimpinan dalam agama. Sebab itu yang beliau giatkan ya sholat. Sampai beliau ngimami sholat masjid. Nah, mosok presiden kok penemu sholat taraweh? Kayak Umar itu presiden penemu sholat taraweh. Ya, presiden tenan ya nemokno sistem ekonomi mbok apa. Ya mereka presiden, ya mau negara itu butuh aturan dan di antara sistem itu butuh presiden, butuh menteri, itu saja. Tapi orang hati dijiwai terus kupak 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 urusan dunia nu. Jadi beliau nak sholat gini imami. Ya begitu, nggih teraweh. Nggih cerita tentang faraid. Sayyidina Ali selawase setiap pidato ya tanya jawab tentang hukum. Ya, tapi karena penulis tarikh itu rata-rata orang sekuler, yang diceritakan itu bagaimana Umar membagi harta warisan. Bagaimana Umar mengkapling-kapling tanah Sawadil Irak. Ketika pasukan Umar memenangi Palestina, apa yang beliau lakukan? Termasuk ono versi Umar mlebu gereja ngresiki tletong, termasuk sini go kampanye tiang-tiang sekuler kan itu. Itu macam-macam. Karena mereka analis-analis dari orang barat dari itu nggak pernah menganalisa secara religius. Mereka menganalisa secara tipikal mereka. Negara mereka sekuler. Dingamati tokoh-tokoh Islam pun secara apa? Sekuler. Lah ya, repotnya tarikh itu yang merasuki kita sampai sekarang bahwa Umar itu seorang presiden dengan sistem pemerintahan yang kada wa kada. Padahal sampai nak delok teng tarikh-tarikh versi Bukhari, Muslim, versi ulama-ulama itu sederhana sekali. Sederhana sekali. Bahkan Imam Ghazali itu punya riwayat, ya banyak ya ulama-ulama punya riwayat. Umar itu ambek anak ini nak salin kelambi. Ibnu Umar itu salin kelambi, salin kelambi ya barang sepele, untuk kelambi anyar wak tuku ning pasar ya murah. Tak kok ora tuku kelambi kon dicung wong ora kerja. Disukani tiang. Lah iya kok iso dikek wong alas, sebabe apa? Nggih, sebabe semua apa? Nak sebabe mergo anakku khalifah iku jenenge korupsi, iku dosa. Ya bojone entuk cindramata takoki. Lah kowe kok ndi mas-masan iku ndi? Geng niki, geng niki. Engko kira bojoku kira-kira dikeki ta ora? Nggih mboten. Ya berarti wae rakyat. Wis tak ngamek cerita-cerita ya karena beliau ya ndak presiden sing presiden-presiden mboten. Ya biasa mawon Umar. Piyambake nak kunut niku nggih ketara nak wong alim, ketara nak wong ulama wali niku. Beliau nak kunut ya sampai tenggene Mu'in teng Wahab. Wa yusannu ziyadatu kunuti Umar, nak kunut tak disunatno nambahi kunute Sayyidina Umar. Jadi Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait sak terus iku diterusno nganggo kunute Umar. Wa nakhla'u ma yafjuruka. Ya Allah, saya bersumpah akan menjauhi orang sing nglacuti jenengan. Ya akhirnya ini termasuk ini a'udzubika minal kufri terus macam-macam. Artinya dari produk yang dihasilkan oleh Umar tentang doa-doa kunut, tentang perilaku-perilaku ibadah nunjukno betapa aktivitas beliau ya seputar religius. Natijahnya ngoten, seputar napa? Religius. Tapi kan sudah kadung disejarahkan bahwa Umar itu adalah seorang presiden. Sing ngamati wong kampus. Sebagian mereka berpikir sekuler. Akhirnya yang diamati itu sistemnya saja, sistem kenegaraan Umar. Padahal zaman Umar itu duka tenan, di ngomong ngono duka tenan. Saya punya bukti banyak. Ketika Sayyidina Umar itu memutuskan satu sengketa, karena Umar seorang khalifah, niku disebutno hadza hukmullah. Bahwa ini hukmullah karena Umar adalah khalifatu Rasulillah dan Rasulullah adalah Rasulullah. Berarti yang diputuskan Umar sama dengan yang diputuskan Rasul. Iku Umar jawabnya, "Qul hadza hukmu Umar." Katakan bahwa ini keputusan Umar. Karena keputusan Allah tidak pernah salah. Kalau Umar mungkin salah. Artinya apa kesimpulannya? Bahwa Umar ketika jabat presiden tidak pernah merasa punya otoritas tunggal bahkan untuk memutuskan konflik yang terjadi pada rakyatnya. Ya, beliau bilang kalau ada masalah diputuskan. Tapi qulu hadza hukmu Umar. Katakan bahwa ini keputusan Umar yang riskan salah, yang potensi salah. Dan itu dalam tarikh berkali-kali ketika beliau mau wafat banyak keputusan yang direvisi karena salah. Karena beliau menganggap khilafah itu tidak satu otoritas yang power game, yang powerful, yang kuat, yang tidak terlawan kan itu enggak. Beliau itu melakukan pemerintahan hanya sebatas bahwa negara atau rakyat atau dalam alam dunia ini butuh aturan, dan di antara aturan itu negara harus ada presiden, harus ada itu beda dengan orang-orang modern menganggap presiden itu satu prestasi, satu kelebihan. Sehingga ya itu tadi terus didewa-dewakan. Paham? Ini perlu aku aturaken teng mriki karena semenjak era politik dibuka secara luas teng Indonesia itu hampir semua partai yang menamakan partai Islam. Mulai nopo mawon. Lah, ironisnya itu bukan urusan partainya. Oke lah bikin PKB, PKNU, LDII, Hizbullah sampai PBB sampai PKS. Oke lah bikin partai yang macam-macam sila. Tapi yang saya sesali kemudian menjadi satu pemikiran masyarakat bahwa ukuran menang kalah itu saat umat Islam jabat atau tokoh Islam nopo jabat. Sebetulnya nggak apa-apa, bikin partai juga baik, nggak apa-apa. Tapi masalahnya masyarakat itu terus ikut-ikut berpikir, nah, ukuran menang kalah itu saat kita jabat atau tidak. Ini yang saya protes. Sebetulnya ya.